Terus Mas Anggit. Lah aku ndongakne apa aku rabi wae urung kok ndongakne. Loh, jenengan yo ndongakne no kabeh sing ramune ndongake. Akeh dulur ki akeh rejeki. Nggih. Lah aku akeh dulur kok akeh diutangi lho. Koncer teng Wonogiri mawon mboten usah teng Nganjuk. Lah. Yo ngono kuwi wong. Kowe tekan ngono aku yang meneng ae kok nyapa. Aku yang cacahan kula ndak gak keprok san. Sabar niku adik tingkat kula dan isi niku nek. Ah, critakno Mas keapian kowe tapi. Alah melu kula napa-napa melu. Cek modelmu ki apa to mbiyen ki jane kok mung nunut ae. Aku jek miskin biyen. Perkara sak kembel iso viral lho iki. Nek wae Mas Anggit muga-muga ya ndang ketularan Mas Bimo ndang entuk jodoh. Amin. Kok anggere kowe jenengan barang kuwi. Mas Bedar piye? Dadi bojone Mas Bedar tak dukung. Engko cedhak karo aku, Bir. piye to kuwi? Pangampurmu Kang Mas Pepujangku Oke. Mas Anggit bareng Mas liyanipun. Ayo, mboten ngira-ngira raos kurmat kula dumateng kakak-kakak. Sedaya. Monggo Mas Badar, Mas Anggit sedaya mawon. Kanggone seduluran. Heeh. Teduk ya. Monggo sedaya. Oke, nah mic-nya sudah, ayo. Piye to ki lungguh kok dora nyauti mic dhewe. Oh ya wis tak ngiris pantes karo sound system. Lah itu ndapuk. Nah. Wilujeng dalu, Mas. Nggih, wilujeng dalu Mas Akbar. Alhamdulillah, matur nuwun lho sampun dikancani. Nggih. Heeh. Enggak. Sajeke urip nggih nembe niki nyusul jenengan Mas. Wah, sami. Oh, iya Kula ngidolake Mas Akbar pun dangu. Nek nembe niki keturutan ningali Mas Akbar. Kula nggih kok. Lho, nembe niki. Jenengan nembe niki. Nembe niki kula seneng Akbar iki wayangane. Ketara sak omah kok ketok ora pati. Ketoke ra akur Mas. Mboten. Lah mau Loro. Oh ya, kira-kira lek bir kita iki cocoknya kalih Mas Badar apa Mas Anggit? Lah piye? Apa mau cocok kabeh loro sisan? Mosok loro. aku ngomong karo Mas, aku meh daftar gawe Akbar Fans Club Korwil Medion. Gak oleh kok karo Masmu. Aja. Piye nek ngomongi nyauri Masku piye? Aja ngono. Aku wae ngono iki. Oh, iblis tenan. Saya aja mbok pisah. Heeh, jagong nggih, Mas Edo nggih. Nggih. Buwuh, Mas. Oh, heeh. Waduh dhewe lho kula. Lho jenengan no waduh dhewe Mas Lah Anggit. nggih. Mas Anggit Karanganyar. Keng Karanganyar kuwi Bimo kuwi ngundangi sing nang Wonogiri kok sing nang Nganjuk. Wah, le ngalang poh jan tole tok Mas niku baline ning tol nah ya, Gong. Sik to sing ngetol sapa? Jare bareng Bagong. Iki mau nyepur karepe. Heeh. Ketinggalan sepur akhirnya grab. Kan jare mobilan karo Mas Bagong. Weh, niku wau ki critane niku nunut kula kok niku. Sing nunut sapa? Mas Anggit kok awakmu kok. Niku. Kok iso rokokan. Ndang muni yo. Padha kok salone gelut nang kene wae. Omang samu yo. Ya lagi iki lho dalang kok nunut dagelan. Ya ora apa-apa malah Jenenge buwo. Ah ya Buwo. Lah aku ya buwo. Lah iya. Mas Edo, Nggih. Mas Anggit, Nggih. Mas Badar, Nggih. ya, sing baku panjenengan bertiga ndongakne napa? Lho, iki kurang siji cerita. Mas apa teke sing Dorawo? Mas Wahyu Don enten Kali? saking Jember. Saking Jember. Kali kanca-kanca. Oh, lho Apa- mboten mriki pisan. Apa nonton bal-balan, Mas? Monggo lho Mas Wahyu mriki lho adoh-adoh Anjir, Monggo. mriki pisan, mriki Nek pisan. kok mantene sing ditenggo wahyune lho, monggo mriki. Wahyu jodoh, monggo Mas. Iya. Ndonga napa Mas Edo, Mas Anggit, Nggih Mas Badar? kula rebat cekap mawon semoga dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Amin. Mawon. Kalih napa pesen kula setunggal
ojo nganti pegat niku. Amin. Niku sing baku nggih Mas Edo nggih. Lah nek nesu-nesu ujung-ujunge pegat ya padha wae. Mas Edo ndongakne terus paring pitutur ning manten wis sak pase mergo sudah membangun rumah tangga. Rumah tanggane sukses. ya, Dengan Edo. nikah pun pinten tahun Mas Edo? Kula 2018 Mas. Sampun nikah nggih. Nggih. Sakmenika pinaringan kanugrahan putra pinten panjenengan niku? Alhamdulillah kalih Mas. Niku saking istri pertama, Mas. Oke. Setunggal mawon Mas. Oke. Oh, tunggal mawon. Satu untuk selamanya nggih Mas. Nggih. Kula wong ado ora ngerti apa-apa lho iki. Nggih, kaya aku. Yo, terus Mas Anggit. Lah aku ndongakne apa aku rabi wae urung kok ndongakne. Loh, jenengan yo ndongakne no Oh, kabeh nggih. sing ramune ndongake. Nggih, Mas Bimo, Mbak Sri, semoga menjadi pasangan yang bisa saling mensurgakan satu sama lain. Amin. Mensurgakan. Dengaren tertib rame. Cekak aos Mas Anggit. Ya tertib ngono ya. Tertib. Mas Badrun, Mas Badar. Nggih. Kula mboten badhe ndongake. Blan- Lah Wong kula nyapa nggih ora ndongakne? Ndongakne kancane ndonga ya ndonga. sami kalih Mas Anggit kula ya durung palakrama. Kula namung nglarifikasi pengendikane jenengan wau. Bab napa niku wau? Bab tutur-tutur ngendika wau lho Mas Anggit. Nggih. Jare akeh dulur ki akeh rejeki. Nggih. Lah aku akeh dulur kok akeh diutangi lho. Akeh dulur malah akeh sing apa? Akeh sing ngutang kok. Oh ya. Jebul rezekine sing ngutang ngono lho Oh, Mas. rezekine silam. Kan meleh Lah ya ngono to Mas Karis. Nggih. Masalah rumah tangga ora sampe melu-melu. Iya, wirete beda Mas. Wong nganjuk. Ngopo ning kono ning kene lho Mas. Iki Mas Edo iki calon ketua Pepadi Indonesia Mas. Oh iya. Amin. Amin. Wayange pun 3 kotak niki versi napa? Tegal nggih enten, versi Klatenan enten, versi Solo nggih enten. 3 kotak niku wayang Mas Edo sedaya. Nggih gek saking dalang-dalang legend. Wah, luar biasa. Mas Anggit niku nggih ngoten. Pinten kotak Mas Anggit? Piro Mas? Si niku enten setunggal nembe. Ngono ngitunge suwi. Itu musuh. Siji gur mbok doli ae ngono kok. Cerita tawake ae. Lah malah wis mbok sudos setengah kotak no. Terus tak tawakne rene kok ae. Wis to. Arep tawake Mas Edo sirku ki. Ora apa-apa butuh ya Mas ya. Butuh ora apa-apa. Apa nggone dhewe Nek dhewe santai no kene len. Aku ya santai no. Apa? Wayangan gayeng ya warungan jikuke ya nggon aku e. Apa kuwi? Ciu. Oh, ciu ya. lah wis elek. Bakune ndedonga. Ndedonga napa, Mas Badar? Sing penting temanten kekalih tansah pinaringan wahyu. Amin. Nggih sing Mas Bimo nggih dalange saya moncer. Amin. Gurune nggih saya lancar. Amin. Nek delang moncer teng Wonogiri mawon mboten usah teng Nganjuk. Lah. Ya ngono kuwi wong. Kowe tekan ngono aku ya meneng ae kok nyapa. Aku yang cacahan ngulon tak gak keprok san we. Piye? Ora ngono kancane anu kok ora oleh. Wong koyo uri ngono kuwi. Modele dikukoni. Aku arep nganjuk ya ora sida mergo cah iki sitok iki lho. Kok iso? Wah, ya sing ngono kuwi. Kula anu parani kok sing nanggap. Parane sing nangkap. Kula mawon aku. Ora ding ora tak. Ora. Aman Mas Akbar niku adik tingkat kula dan isi niku nek Ceritane Mas keapian kowe tapi. alah apik. Elek lho. Ya betul ya. Cerita Mas, apike Cerita. apike Mas Akbar critakno sing apik. Wah aku bagian cerita sing elek, ya to. Mas lho kula Ora enek sing apik Mas aku. omah kula niku teng Mas Anggit Karanganyar niku wirawiri wis kaya omah dhewe. Saestu niku. Mas Bimo nggih ngoten niku lak seangkatan. Mas Akbar niku nek bar kuliah ngoten turune ten nggen kula, mbok nganti nglilir bengi men paribasane nganti isuk ya ten nggen kula, mangan ya melu kula, napa-napa melu. Cek modelmu ki apa to biyen ki jane kok mung nunut ae. Aku cek miskin biyen. Saiki mulyane luar biasa. Lah ngene Anggit kok kemule putih. Wong Anggit ki ning Anggit iki kemule biru kok. Foto kok kemule putih. Lah aku ning ndi Kowe ning sik. ndi? Solo bagian ndi? Karanganyar bagian ndi? Mi aja kon omong. Mas Anggit terus no Mas. Mas Badar iki kaya ngono ya diomongke iki lho. Perkara sak kembel iso viral lho iki. Wong kae genah ora omah ngono kok. Napa?
Enggak genah omah 48 ngono kok. Oh. Malah dicethakne. Iki bakune do buwuh, mriki niki jagong, Mas. Jagong. Nggih, do buwuh urung niku wau. Sampun. Kok lali kadung jagongan gayeng lali ora nyumbang. Tekon Dimas. Seniman niku lino lho Mas ngoten niku jagung ngene kancane jagongan gayeng kepethuk kancane lali ora nyumbang. Niku lino ngoten terus niku. mulih ngono. Mulih lali ning dalu niki alhamdulillah Mas Edo, Mas Badar, Mas Nggih. Akbar. Niki Mas Bimo dalu niki mboten nampi sumbangan. Tenan to kowe kok Saestu deg-deg iki Ngawur. sing nampi sing wedok. Lho ya padha ae. Oh, ngoten lho. Ya iya Mas Bimo sampeyan. Mas Bedar, Mas Sanggit menika sampun kula anggap Mas kula piyambak. Oh ngaten. Lho niku kula diparingi gunungan lho, maringi kok gunungan teng kula. Oh sing kagem sahabat panjenengan Nah niku. niki JB iki jati budaya. Weh. Wah, isih mbok openi ae to bar. Tak openi lho. Wah, tagone mulih ting tang. Apik lho niku Mas. Apik ngono ya. Gapite pun ceklek ping pinten niku, ya toh. Oh iya, enek neh wayange. Apa? Lho wayang Mas Sanggit tuh akeh nih gini. Sing to. Emang kok ngelokne aku jari mangan nunut kono. Wayang kuwi lho akeh nih gini. Apa neh? Bathara guruku tiris. Ora kuwi dikekke pembayar. Oh, iki yo ngene Mas Sanggit. Oh. Lah kuwi daganganku kok mbiyen kok. Koyoke tau roh nang Facebook aku. Kowe ngetak-ngetak aku saiki kere, ngono to karomu iki jane iki. Ora. Alhamdulillah kanca-kanca senimane pokoke paringi mulya laris ya to. Ngono lho. Tapi nek iki sing ngedol gak Mas Sanggit. Udu aku kuwi. Sing dalang teng mriko. Heeh, dalang kono kae. Nggih. Terus Aku. Wis pokoke ngoten niku, jenengan ya laris, ngono mriki ya laris. amin. Ya dongane wae Mas Sanggit muga-muga ya ndang ketularan Mas Bimo, ndang entuk jodoh. Amin. Kok anggere kowe Yo jenengan barang kuwi kok. Kok nyak. Aku lah wis tau ndek bojo. Ale nak digondol kancane. Ayo sedekah. Oh, sedekah. Umum teng mriki nggih umum. Kere malah Umum ngoten iki, disiarke. boten apa-apa. Wah, genah Tenan, kula ya cerita. rawuh akal nggih. Piye piye Kowe piye. dadi monten, aku sponsor. Bab napa sponsore? Songo bekonang. Ayo njaluk pirang liter tak kirim cekek. Oh, kuwi sing kondang bekonan saiki kondang lho, Mas. Undang napa? Sing di demo niku lak niki to Oh, asline. lho. Lah kok iso? Bekonan ora krungu kabar jenengan iki. Aku lah ora tukang ngombe, Lah ku tukang napa? tukang gawe. Lah, Lho sing di demo sing gawe kuwi kok. Ken Mangsaku kok. Mas Sanggit, Mas Edo, Mas Badar. Bawa, Ora bawa kitang apik. setitik dono swara. Mas Sanggit mawon nggih to. Weh, lah kok terus Ado-ado kok kene lho, wong-wong kene wis hafal kok suaraku Mas Sanggit mawon nggih. weh sing kula nek jenengan kula Mas Nggih. Akbar nang YouTube wis oke sing jarang enten niku Mas Edo. Ten YouTube sing dereng enten Mas Edo. Kuwi aja sing Jare jenengan ajeng duet karo Mbak Prigel. Ado-ado komedian mriki lho. lah kuwi ora madeg dalang lho, Mas. Nyanyi mawon Mas, nyanyi mawon Mas Edo duet kali. Nggih, cocok niku. Mengki kula sawer mengki. Tenan. Niki pengusaha. Pasrah bongkoan Mas Badar karo Mas. Niki pengusaha lho Mas Pengusaha Edo saestu, niku. nggih. Pengusaha mie nggih Mas nggih. Pengusaha mie. Pokoknya Mas Anu duet kali Prigel mboten ana apa Mas. Duet kali Mbak Prigel. Sing penting pesenane Anggit ampun dijak duet. Heeh, Mas Sanggit wis booking. Sangka omah kuwi wis pesen aku. Wis booking. Pokoke aku gelem duet angger karo Bude Parsinem. Oh ya. Iya kan iki keloloten kuwi. Jalan lagi. Mas Malah Edo. enak lho. Wis kelet apa sik kelet lho. Ayo, sapa sing bawa? Monggo. Po bareng po Mas Sanggit lho. Mas Sanggit mawon, Mas Sanggit mawon. Mas Sanggit Mas iso Sanggit laku. mawon. Weh, Hah? Bebas ya, bebas. Bebas, bawane bebas. oh ya gentenan ngono bae wong enek kancane pirang-pirang kok. Gentenan. Jane iso to Magister Wis nganggo kopiah ki wis kaya imam. Irene jane iso bawa ora to gitu iki. Aku karo Mas Edo iki kari ngamini. Awake dhewe mangkat kok Solo wong loro lho, arep bawa kok kaya rapal ngono kuwi. Lah sampean apal ora? Heh? Apal ora? Apal aku mau wis bawa ngono. Oh wis. Iya. Ayo Mas Sanggit. Biasanya Bawa napa jenengan apa sing apal napa? Monggo, monggo. Sampean mawon, sampean mawon. Mas Sanggit, Mas Sanggit yo. Mas Sanggit mawon, Mas Jarang Sanggit. petok aku. Oke, iki kangen-kangenan karo Mas Sanggit. Biar iki ana bawa. Ah, wis. Iya aku nek kon bawa. Anu manganu catetane wae. Heeh, apa? Wong goleke catetane. Jane kuwi nang isi ora nek pelajaran bawa to nggih. Heeh. Yo ora enek mata kuliah bawa ora. Ora enek, kene pedalangan kok. Wah, buka HP. Cek. Oh, sambung wanci dalu wae. Oke. Ya wis, awak. Belok, nggih. Mekersane dipun tutukan kok niku bintangipun Sinten yo? Mbak Brigita. Oh niku nggih. Idola kula niku. Kula nggih ngidolaken kok. Saestu idola kula niku. Kula nggih seneng kok, kula nggih seneng kok. Oh, jenengan yo seneng. Seneng. Daerah Mangja. Tapi diam-diam aku. Oh iya.
Padha aku ya ngono rek. Aku ora hafal tenan. Padha bar aku karo kowe padha bar. Domong ya. Ayo terus. Entar ta, Mbak, golekno HP-mu bukan. Oh, iku salah vakum ayo aja nganti kendho, aja nganti kendho. Engko nek celak vakum angel ngunggahke suasana iku. Heeh. Ayo. Emanipun Yayi Wosakrami. Lah wis jan kaya Mbah Sukron kuwi jan. Nggih. Amin. Pama durung sun ingkang anggarwa. Kowe rasa noleh bir kita, noleh omase kuwi lho kuwi ya hafal. Oh, masa ya apa? Prandene maksa syukur jebul nimas uga nanggepi ayuta sambung rasa nadyan wanci dalu tan ana ingkang rubeda nyuntak tresna nadyan mung srana piranti. Srana piranti ya, Mas? Dengan benda. Oh iya, HP lho, Mas. Nganggo alat ya to. Bluetooth. Anu, aja langsung ditampani sih. Langsung anu wae. Gambar muka ngeglo. Matur nuwun Mas Anggit, Mas Edo, Mas Badar boleh. Nggih. Heeh. Sami-sami, Mas. Matur nuwun Mas Akbar, sukses selalu, Asno Broto sukses selalu. Amin. Mbak Pesek, Mas Bimo langgeng salam. Langgeng. Amin. Wah, sing bawa sidane aku tok ta ki mau. Nggih. Nggih bintang tamu bareng. Wah, pejret. Aku kopiah kok pisan. Go petis. Jare ada duet sih to. Ya Allah, pun Mas. Nggih. Mbak Bir jemene Mbak Bir. Duduk. Heeh. Selamat malam Wilujeng Dalu Mbak Bir kita. Selamat malam Pak Dalang. Akhirnya ketemu lagi. Iya, dia ketemu, saya ketemu. Sesuk Jan. ketemu. Besok iya ketemu. Sesuk Ah, iya. ketemu. Luar biasa. Sampean yo ditembung karo Mbak Sri Pesek ya, Mbak Bir kita ya. Pak Dalang, kula niki nggih lara napa teng Solo nggih kalih Mbak Sri. Tenane to. Tangis-tangisan, curhat-curhatan nggih kalih Mbak Sri. Kok saiki Mbak Sri ninggal aku rapi to. Ya kowe ndang rapi. Kancaku sapa ning Ya ndang golek. Yo nganu to, kudu menjadi motivasi jenengan ben sampean ndang nyusul. Oh ngono ya, Pak. Ndang nyusul rabi. Sampeyan yo wis rupa ayu. Lulusan sarjana seni, mbok ndang apa ngenteni apa ngono. Ora ya laris. Carane bendang entuk jodohe piye lek kira-kira Ya lek? piye sing lomo wae. Kok lomoh lho. Lomo Tawa. pemikirane. Oh iya. Berarti karo wong lanang ya dicedhaki, aja dilarani. Aja dilarani. Nah, Lah malah aku diombang-ambung radang dirabi ya. gur ngambung kok gur kulit ya. Urung ngambung ra kalong lho, Bir. Wong golek jodoh ra sado-ado. Lah piye? Contone. Ah telu iki mah lho cek jomblo kabeh. Oh, lho Mas Egi kan Loro, sing loro. Oh ya, lek kira-kira lek bir kita iki cocoknya kalih Mas Badar apa Mas Anggit? Lah piye? Apa mau cocok kabeh loro sisan? Mosok loro, satu wae. Iki lek Piye, Mas Badar? Mas Badar piye? Dadi bojone Mas Badar tak dukung. Engko cedhak karo aku, Bir. Hah? Piye to iki? Bojo kok terus cedak-cedak. Aku Maksud iki dadi dulurku ngono lho. Maksud iki ya Allah. Aku suwe-suwe lak dikaya bal-balan lah nyapa? persahabatan. Maksud iki terus dadi mbakku ngono lho, Mbak Bir kita. Nek karo Anggit Nyapa karo kuwi Mas cedak Anggit? karo aku. Oh ngono. Omahe ngono lho. Nek karo Mas Badar kan malah dadi dulurku.
Mbak Piye? ngono lho. Kon aku apa-apa eneng lho ngerti dhewe Bekonang produksi ya sukses. Kok bekonang ya sampeane. Scooby-Doo ya enek. Scooby-Doo. Oh, senengamu ya rica-rica ngono kok. Mbak Bir kita doa apa untuk manten berdua? Semoga bahagia selalu ya Mbak Sri, Amin. Mas Bimo. Ya Amin. Koncone seangkatan awake dhewe ya, Pak. Ya Allah, jan kok ya wis rapi to, Mbak. Ih, gemes tau. Ya wis ketemu jodone ya. Iya, iya. Mbak gemes kuwi Mas Pak wae. Semoga bahagia selalu, pokoknya panjang umur, pokoknya bahagia wis Pak, wis kuwi ya, Pak. Amin. Ngono ya. Kowe sing gemes, aku sing gringgingen. Lah nyapa gringgingen sama? Nyawang kowe iki kok. Ih ngono. Ngawang ya. Dibacotnya Mbak Bir kita. Iya, Pak. Sambung wanci dalu. Ayo, iki mesti dibawa Mas Anggit, sampean sing langgam. Ayo. Aku ya lagi ngerti iki mau lho. Nyapa? Anggit bawa ya lagi ning kene iki. Lah Nek Karanganyar mbok sumpah to nek Karanganyar ora tau bawa ya. Lah biasanya kan dalan. Lah ya biasa nek munggah ngene kancan ya ora tau bawa yaine kuwi. Ya mergo nek kene pengen tampil kok, Mas. Ora masalah kuwi ya kepepet kuwi. Ayo Bir. Hah? Sing gedhe pangampurmu Kang Mas pepujangku Iya. Ya. Terus Mendah boyo nyana setia urip lan merdeka Kang
Laske Mbak Bir. Mendah baya Mbak Bir kita ya wis ngantorake sambung panci dalu. Saiki bersama Mbak Anu, Mbak Enggar, Petrisa, Mbak Denko, Mbak Ica ya Ica. Sepote to sing gumiak to. Mbak Ayo Denko. pecah sepiring swasana. Yo. Matur nuwun. Tembange nuwun inggih menika gubuk asmara. Bebarengan kemawon Asmara. permintaan dari Pak Sangidun gelap sayuta niki wau Mas Bagong. Nggih. Langsung digawe seragenan mawon Seragenan. Gayeng. Gubuk asmara. Yo coba kaya ngapa? Dadeke.
semuanya. Satu kali lagi apa itu? Sudah duduk. Anu adike pesek seno ora? Heeh. Kene munggah. Ayo. Yogi. Sapa? Lah sapa jenenge? Kok iso? Oh Tio kok Tio kok Yogi. Yogi. Sak. Selak lali kok. Kene